Mas yuk, aku tak nyanyi kuwi. Nggih. Mboke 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 aku njaluk dikawinke. Ayo, kowe kan dadi mbokku. Sing ayu lho, ora ayu ya Mas. iki celti bojo enom lho galake ra umum. Aku nek ora galak ya mesti digondoli kancaku kok. Lah wong kowe galak lah disikat ngene iki ya gak roh kowe. Nek sing napuk sampean ora apa-apa. Lah nek sing napuk kowe? Oh nek aku jelas ditukari nek sampean ora wani. Lah ono pi anak kok wani karo wong tuwa. Kuwalat kowe. Ya lah. Apa, Bos? Lah nek anak kok wape ngenapuk karo wong tuwa ora kuwalat. Ngendi ana anak wani karo wong tuwa yen pancen ana grogi tetep orjenal. Masalahnya aku biasa dibreki seran. Iki lagi kesetrum monata. Sing lagean aku malah deret-deret palapa. Kecantol monata. Kakane iku wah kurang kok. Suara wedok lah. Ora wedok. Karosak. Bocah anggere ora tau tak bocah anggere gak tak ladeni ya ngene iku. Ayo. Ya 1 2 3. Ora ngono ah. Ayo. Bayangno bapakmu suarane wedok jan. Ora ngono pakanane ndas kirek suarane kok apike ngene to ya. Padahal kowe dhewe kok iso ngarani wong. Angger iki dirapetno ya suarane cilik nek gedhe ya ngene. Ya jalan. Ngantek gak muni ya saking rapete. Iya jalan. Gak suka aku. Berarti nek dirapetno Suarane cilik. aja jalan. Cilik. Nek ngene. Oh iya. Bila Anda sesak napas, minumlah Kombandrin. Sing penting pinter. Sing penting pinter. Alah. Nyambut gawe. Kowe anggere apal lah. Anggere apal dibalik-balik. Aku tak kenangan sing lawas-lawas. Nenen. Yuk, monggo yuk. Sesuk aja tinggo. Saiki aja. Aja, Dik. Lho. Rayin mak ketok separo le, Cuk. Yo! Say! Yo yo yo!
sing penting golek gawean. Anakmu lho kandhani. Kon mergawe sik engko lagi rabi. Nah aku ndek ben yo rabi sik lagi mergawe, Bos. Ngono. Iya. Ya ora. Dek gak kene. Mergawe sik lagi rabi. Lah wong bojoku meteng sik urung nikahan. Dak rabi sik tur lagi mergawe. Cek kudu lapok gitu. Iya. Hafiz. Mergawe dulu ya. Aduh simbok. Ora pas Bos wong terae jek cilik kok. Nek sing gedhe kae yo pas. XXL karo iki Cilik lah yo pas. Cilik yo pas, gedhe yo pas. Kowe kok iso ngrembug bojoku ae to kowe. Oh gak bojo. Maksudnya suara cilik lah yo nyandak, suara gedhe lah yo nyandak. Sing ngrembug bojomu sapa? Langsung ngilang. Iki tutuke di A. Yen mengkono, yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Anyar-anyaranku. Wow. Karo sing kawak. Tak balekne iku. Aku iki tenan lho, Mas. Lho, aku iya, Mas. Anyar-anyaran gawe Wahyu Manggala, anyar-anyaran gawe Konyek CS panyuwunan iki terus. Pas lagu iki lah aku yo ndek anyar-anyaran, Bos. Iya piye? Anyar-anyaranku mlebu sel yo iki. Lah kok iso? Ya gara-gara ngombe karo main Lek. Aku dimen kan gak ngombe karo main lah. Kecekelku kan perkara bil ya. Loh, lah kok iso? Lah gak ono hubungannya. Lah gak ono. Polisi nek mulane bingung aku terus disel. Belet tek malam bodoh. Omongan kok ora tutuk. Aduh simbol. Penting kawinan lulu. Aku iki wis mendem wedoan.
Iya kancane. Lali aku nek grupku. Entreang musik matang. Nggih, Mbak. Nggih. Siap. Siap. Keramas. Keramas Sampo clear aku gak iso. Pak Rukin mboten ngersake lagu, Bos. Monggo ya Bos nek ngersake Bos sampun sungkan. bapakku sing daleme tak rusuhi matur suwun. Oh, ibu buri ya. Sepurane lembaga. Bila kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Keramat. Bersama Nugroho Audio.
dhisik sak lagu. Loh, aku wis. Anakmu wis. Masuk aku. Lu malah metu mbahku. Jajari. Seh. Tamoni. Jajali. Katresnan jati. Tenan ta ora? Iya. Wis ada randu-randu. Iya, Yon. Sing iku ana lintang-lintang ning lho. Janji setya disekseni. Nadane mayor. Mayor apa aja? Kok ora kaya nggonku. Iya san. Pokoke aja dhuwur nentine. Suaraku soalnya sampean tok. Suarane keluar. Bareng saiki ngemsi dicampur sari terus ya gayane. Oke, bahasa iku dijaluki anak lanang. Ya. Katresnan jati. Dan juga spesial Dik Citra sing jogete ngene. Anak ini Citra. Tren jogete ngene karo Farel. Iya. Ya.
barokah sedayanipun. Amin amin amin. Panyuwunan cerita ben iso rampung. Oh ngaten siap. Mugi-mugi sedaya pikantuk kanugrahan, pinaringana keselamatan sedaya. Yuk monggo. Monggo. Sawetara suwe nggonku ngenteni sampean ning kene kok, Kakak. Pandongamu wae Roro Anggit. Piye, Kakak? Malah kaporo aku wis bisa ngrebut bendera Tunggul Wulung. Iki wujude bandara Tunggul Wulung. Bener. Ya wis, Kakak. Yen saiki dina bandara Tunggul Wulung nglaksanakno tangane sampean, aku uga ngrasake bagya mulya. Ning ngene yo, Kakak. Kepiye Roro Anggit? Kenane ana wigati sing bakal tak blakake karo sampean. Yen pancen ana perkara bloko wae kelawan aku. Oh, aku seneng sampean kok, Kakak. Wis patut. Monggo iki sedulurku dhewe. Ih, seneng sing tak karepke iki ra antarane sedulur ki ora. Banjur Ning seneng sing tak karepke ra bedane wong urip bebojoan kae, Kakak. kok cubluk malam. Saka mburi kok mau kaya ana suarane Lembu Tirta. Terus Bobo, niki wau Kakang Lembu Tirta Bali. Lah terus Nah, kula niki bloko pilih kula menika tresna kepengin dadi bojone Kakang Lembu Tirta. Ning emanipun Bobo, maning Kakang Lembu Tirta menika ngamuk, kaporo tindak malih. lunga meneh. Ayo nggak ditunggu. Wah, Moro kes. Aku mung kepengin nagih janji kelawan kuwi. Nalika semono kowe ngucap kelawan aku. Uripmu ora bisa urip lamun to ora barengan kelawan aku. Nyatane saiki aku rangkat sing kepatihan aku susah kelawan sampean. Ono ngendi papan barengan kelawan aku. Ayo. Lah ku goleki kowe iki persasat godhong rumah tak kurepno godhong kurep tak plumpano jebul ning kene to Le. Kok kula kados Kecot kawon. Lah pripun kok godhong jati Ini. sampean lumahke Seneng aku ki wong tuwa ya Le ya. Iki kados pundi? Reh ning Wara Kesti yo tresna kelawan sliramu. Ngaten. Lah sing kok kowe iki apa? Niki wujudipun bendera Tunggul Lho Wulung. ngono, nek ngono ae yo disowanke ana ing Kediri ben entuk ganjaran. Oh ngaten. Iya, Monggo kula ayo. dheweake monggo. Ayo. malah gembletak. Wah, tatu gaman. Weh, coba. Ono sak jatane pas tendo. Tak tambanane. Ora mengko dhewe iki wis bisa palut main jati. Kowe kondo ya, kasih nambani kowe ya. Atas. Sorang. Yen kaya ngono kowe sing ketulung kelawan aku. Pancen bener, iki mau aku mangerteni sampean tatu gaman kok ora gemledak nang papan kene. Sedulurku wadon tenan. Ini yuk Kakang Lembu Tirta, sarene iki mang sing nulungi sampean ki aku,
Mula sampean gelem dadi bojoku ya, Kakang. Aku kudu dadi bojomu. So, Ngerteni Roro Anggit. piye Kakang Lembu Tirta? Senajan kowe lan aku ora dulur tunggal ketok kunir nanging pangrengkuhku kelawan kowe pinangka sedulurku dhewe. Ini beda karo aku. Aku seneng karo sampean, aku kepengin dadi bojone sampean. Adat rupiane wong miwiti nembung tresna kae wong lanang dudu wong wadon. Mula ganti kuwi Roro Anggit. Piye Kakang Lembu? Tak jaluk kelawan kowe. Luwih becik golek wong lanang liya. Aja aku. Mergo apa? Ana salah sawijining wong wadon sing wis bisa ngratoni sakjroning atiku. Ora bisa ya Kakang, tresnaku iki mung kanggo sampean. Pembatul kan. Ora kena tak ndekake. Ora kok Kakang. Gelem ya Kakang Lembu Tirta. Tak singkirke oleh jajan kepala. Kok kaya ngono kowe Lembu Tirta? Sakwise kowe urip ing kutha Gala, njur kowe dadi manusa sing wengis, manusa sing kejem. Apa lupute Roro Anggit nganti Roro Anggit arep tok pateni? Piyambakipun tansah meksa dhumateng batos kula ingkang supados kula niki bebujuan kalih Roro Anggit. Oh, Mongko iya. kula niki mboten tresna kalih Roro Anggit. Wis bab perkara Roro Anggit iki nembung tresna karo kowe aja nyalahke Roro Anggit. Mergo saktenane kabeh kuwi mau pancen karepku. Apa to sebabe kok nganti aku adreng kepengin jodokke kowe karo Roro Anggit? Jalaran aku rumangsa kepotangan budi karo Roro Anggit. Nalika semono kok upama ora ana Roro Anggit, aku iki wis cilaka saka tangane Tejo Tomo. Nanging tiyang lampahe bebrayan menika mboten panjenengan. Ngono. Nanging kula Ya. mila kanthi menika kula suwun kanthi sanget ampun dipun gajetaken jodohaken kula dhumateng Roro Anggit. Ngono. Dadi sakwise kowe wis gedhe rumangsa bisa nyukupi apa sing dadi kebutuhanmu, kowe wis wani mbantah karo wong tuwa. Ora apa-apa Lembu Tirta. Yen pancen kowe ora gelem nuruti apa sing dadi karepe wong tuwa. Wong tuwa ora bakal meksa mergo aku ngerti. Jengen tresna iki nek dipeksa lara. Matur suwun sanget. Nanging ya padha wae. Kados pundi? Yen kowe ajeng aku ya cukeng. Ya, ening kowe wis ora gelem nuruti apa sing dadi karepe wong tuwa, padha wae. Kok besok sak wanci-wanci lamun to bapak iki kapundhut marang sing kuwasa, ya to. Dipendhem sak dedeg sak pengawe, aja pisan-pisan Lembu Tirta cedhak karo gure bapak. Wis wae. Ampun paring pangandika kados ngaten. Piye? Sampean kedah emot Lembu Tirta menika sinten pinangka yoga sampean. Iya, aku ngerti. Nanging kenging menapa sampean tegelan mentala paring pangandika kados ngaten. Apa sebabe nganti aku ngeculke tembung sing kaya ngono? Mergo kowe ora gelem nuruti apa sing dadi karepe wong tuwa. Menawi kados ngaten nggih. Kula saged nglampahi menawi kula bebujuan kalih Roro Anggit. Ya ngono wae kok ngenteni bapak nesu, wong dirabekne ku ya enak. Pangapunten ingkang kathah, Bu. Adus bareng, mangan bareng, turu bareng, lha ngono. Ah iya ngene. Kados pundi? Dadi kowe wis gelem karo Roro Anggit, Kula saged nglampahi. ora kapeksa atimu. Mboten. Ini, yen pancen kaya ngono, sejelok meneh kowe bakal tak resmekake. Mula kanthi kuwi mergo kowe iki dadi wong lanang, kudu bisa nyukupi kebutuhane keluarga. Lajeng kula kedah kados pundi? Nah, iki ana dalan. Ing bisuke mbok menawa bisa mulyakake marang uripmu. Golek ana Bandara Tunggul Wulung. Lamun terus bisa manggihake, mengko pasrahke ning tangane
Raden Wijaya, mbok menawa kanthi dalan kuwi mau ing mengkono iki bakal bisa ngumpi kamukten ya. Menawi kados ngaten nyuwun pamit tambahing pangestu. Ya, pangestu banyu minum aku. Pamit Sing gedhe pangapuran sawetara kowe bakal tak tinggalke mergo apa? Ana kewajiban sing kudu tak rampung. Aku njaluk pamit wong ayu. seger ta ora? Seger. Lah iya ada ora gelem. Hati-hati ya Kakang ya. Sewang-sewang. Ayo, tolong balik. Arya Dikara Lambi Pantoli Wijaya. Sak katrimu munggah pring Kabupaten Sumenep. Njur cecane ana wigatya Namung badhe caos pekabaran. Menawi wedal menika Singasari sampun buku. Singosari Brubu. Leres ngantos kula nganti nambi lan ugi Dian Wijaya. Nyuwun egoipun Kanjeng Rama kados pundi marginipun saged mangsulaken kajayan wonten kraton Singasari malih. Dadi cetane jaluk sabiyantune wong tuwa kepengin balikke kajayan Singosari kaya ngono. Kados mekaten Bapak. Jane wong tuwa rumangsa mupuh. Nanging wong tuwa ora bakal singklar ing janji. Yo. Aku bakal sabiyantu kelawan kowe, Raden Wijaya. Nanging syarat saronone yen kowe kepengin balikke kajayan Singosari sing wis buku. Gelem suwan ana ing Kediri ngersane pamanmu Jayakatwang. Nyuwun sewu. Menawi mekaten panjenengan badhe njlomrongaken Dian Wijaya. Kamangka Rama, wedal menika laskar-laskar wonten ing Singasari dados blon-blonipun prajurit-prajurit gelang-gelang Kediri andhaipun Jayakatwang. Menawi Dian Wijaya sowan wonten ing gelang-gelang Kediri sami kemawon menika soroh nyau. Rak kaya ngono nanti menika las paman. Laras. Arya Dikara. Nggih. Pantip panggaitan ning aja kleru ing panampa. Ora ana tinane wong tuwa njlomprongke ing jurang kasungsaran kawan putra-putrane kuwi ora. Lajeng marginipun kados pundi menika? Rama bakal ngrekta nawala. Mengko aturke ana ngersane pamanmu Jayakatwang. Yen nganti ana dedel beset kulite Raden Wijaya, mengko Rama kabeh kang tanggung jawab. Napa sedaya weca pangandikanipun Kanjeng Rama saged kula ugemi? Yo kene ora tolik Arya Menawi Dikara. mekaten namung islaken dawuh. Tantu sawetara. Nawala menika kedah kula aturaken wonten ngersane Prabu Jayakatwang. Kaya ngono. Lajeng pinjang menapa kula budhal wonten ing gelang-gelang Kediri. Sawetara dina iki uga sak katrine tundung saka Pangestunipun ayo Dian Wijaya. Sabdo dalem sinuwun. Sopo sing bisa mbalekake Bandara Tunggulwulu? Kula piyambak lho. Saking tangane si Lembu Tirta kula pateni blas niki kula ya. Aku percaya kelawan sliramu lho. Aturke Bandara Tunggulwulu. Monggo. Sawetara Bandara Tunggulwulu
bakal ndak pasrahake marang putramu supaya dijogo ning pelangkan pusaka. Oh, kados kados. Amit pasang kalimat tapi. Oleh Kang Suwan. Awe. Peluk Wijaya. Minta menapa panjenengan Sinun Prabu? Arep percaya karo Wijaya. Boten ateges kula menika badhe mambeng lekas panjenengan. Nanging saderengipun panjenengan matrawi pidono kaliyan Hyang Wijaya menawi kepareng kula badhe sumla atur sawetawis. Arep darpi atur apa lah kowe? Tuhunipun ngantos kula sowan wonten saha panjenengan nganti Hyang Wijaya. Kautus kaliyan Kanjeng Rama kapuih ngaturaken wujudipun Nawala. Nawala. Leres. Coba ora karso. Wijaya, Paring dawuh, Pak. merga saka kersane Paman Arya Wiraraja, kowe slamet nyawamu. Matur nuwun sanget. Mapana lestrik babaten nanging aja pisan-pisan. Gunakake tenagane prajurit utawa kawula saka Kediri. Paring nyuwun pamit. Minutan darat. Dawuh. Awat-awate Wijaya sak gerombolane. Oh, atel kepareng. Ora kula tambah. Kanoman bagus sapa kowe Sumalondong tumeka ning Alastra? Kula lembut. Menika ugi perangane laskar-laskar wonten ing Singosari. Mergo kapara suwe sekalepian kelawan. Apa niat? Kula kautus dening Bapa Putra. Ingkang supados ngaturaken bendera tunggul. Kaya ngono ki tak tambah. Kakang Mengkulak. Sawetara bendera tunggul lulus ana astaku. Mula coba ewangono ayo babang Alastra sabda ayo. Ayo, bendera. Jebul kabeh nglumpuk ing papan kene. Nek kelakuanmu. Kowe wis tak wene urip nanging licik wani nyolong bandera tunggul wulung saka pelangkan ing Kediri. Pancen wis dadi niatku Paman Jayakatman. Ana, kowe neruske babat nai bandera tunggul wulung. Tampan ora yo. Langkung praliki monggo enggal-enggal dipun lajengaken. Bacotake sing babat Alastra. Dumadine Alastra sawise kababat saiki wis dadi negara kang semene gedhe. Nanging durung ana asmane babar pisan. Kula jumbuhaken kaliyan lelampahan-lelampahan sambet kalian babat wonten ing Alastra. Sarene laskar wonten ing Singosari ingkang sabiyantu kalian prajurit-prajurit semana. Menika rumah gondang salibipun. Boten wonten ingkang dipun dahar kejawi namung woh mojo. Nanging imanipun Raden sak sampunipun woh mojo kelawan dipun dahar raosipun kok ngane-ngane pahit. Mojo nanging rasane pahit. Iki katelao mojo pahit. Mojo pahit. Iman lamun to wis dadi kraton kang semene gene tak weni asma Majapahit. Ingsun bakal jumeneng Nalendra ning Majapahit kanthi jejuluk Sang Prabu Kertajasa Jayawardana. Awiatan sampun purna.
Thank you.